Halo bro, awakmu neng di iki? Aku neng taman iki. Yo wis, tak parani, lak kowe neng kono, awas kowe ngapusi. Iki sikane plak ora diparani, lega kali utang iki bayar iki. Wis. Bismillahirrahmanirrahim, mugo dibayar. Kapan harus bayar? Santai bro, toko-toko erosi. Renel, lu gue disik, santai-santai disik, iya rokok. Wih, utangmu kapan harus bayar ki? Iyalah bro, bro. Kerjaan sepi, kerja tenaga. Kurang overtime. Sejelas kira didit aku. Yah, lah kok malah dadi curhat to iki? Lah piye neh men, trae ra duit ngene kok. Lah terus piye? Anak bojoku iki ya butuh mangan. Saiki ngene. Anak-anake sapa? Ya anakku. Bojone sapa? Ya bojoku lah. Kowe kan anak karo bojomu. Apa urusane karo aku? Jangkrik tenan to iki. Lah kowe kok mau sendutang karo aku ora to? Saiki ngene. Saiki sing dhewe utang iki sapa? Oi. Lah saiki sing arep bayar utang iki sapa jane? Ya kowe lah, sapa meneh? Sing arep bayar utang iki aku. Kok malah kowe sing repot? Aku lho. Santai. Menyebalkan tenan to. Lah terus kapan arep mbok bayar ki? Lah piye meneh wong ora duwe duit ngene kok. Engko nek duwe duit engko tak lunasi. Wong ora duwe duit ngene kok. Kowe lho, pas kowe arep utang, tampangmu melas. Giliran ditagih dadi garang. Kowe lho wis ditulung kok malah kaya ngono. Saiki ngene. Jenenge wong duwe utang ya mesti bayar. Tapi posisiku iki ora duwe duit. Apa buat geledah sak rupiah budek aku ya orang duit. Wes saiki kowe lunga-lunga kono wae. Ganggu aku lagi santai. Diangkri, lah kok malah aku diusir. Wong ditagih utang kok malah koyo ngono. Wis, tapi titanono we, saiki wong iki sing dipercaya iki janjine, kata-katane, lek jenenge utang iki wajib dibayar. Awas kira mbok bayar we, tetep tak tagih. Wis lak kon balik-balik aku. Wong kok ditagih utang koyo ngono kuwi. Ora rumoso kok piye bisa pernah ditulung.
Menyebalkan.